Ya, sing hati-hati kono. Seneng aku nglunjui adi sing ngomong apa ya ora dong. Pareng lho, Pak. Ya sing hati-hati. Wis, lenggah sing kepenak. Aku mangkat aku. Wit. Ngopo kok ora sida? Aku perang kok atiku ora nyaman ya, Pak. Ora nyaman apa? Ketak kandhane, Pak. Bareng seneng karo bojoku. Apa ya? Wis sok WA aku sok menani kok. Ngopo reng? Ora kok. Ora yo iki wong tuwa senengane yo aneh-aneh ora. Ayo nggo kesibukan kok, Truk. Menehi pangestu lan donga marang kowe. Ning kejaba saka kuwi kowe ya ndonga dhewe. Ketoke rasa, Pak. Kok ora mergane aku ndonga bola-bali ora tau kabul, Pak. Ning nek sampean sing ndongake sampean piyai sepuh mesti percaya bakale kasembadan. Terus sakbanjure. Sing dadi masalah sing dadi perkara dek malam Jemuah Kliwon wingi aku ora turu. Iya, ora lek-lekan kowe. Rekae lek-lekane ngantuk. Lah terus aku ki tetula ning ngarep pendopo ning lincak ngarep kuwi. Lah kok makler tanpa nganggo iso tak ampet mripatku sirku ya lek arep turu ki nek slingsir wengi. Jarene wong tuwa, wong melek ki bakal gedhe kanugrahane. Bener. Ning mau ora iso tak ampet maklek ilang sanalika. Jroning aku turu sedhela ki aku ngimpi, Pak. Kowe ngimpi apa? Aku ngimpi, Pak. Iya ngimpi apa? Jroning ngimpen kuwi aku ketemu karo sang ngakune jenenge Sang Manikmaya. Bapak tepung ora? Sik. Manikmaya kuwi Bathara Guru. Udu guru kuwi Manikmaya. Iya, kuwi Bathara Guru. Kuwi ora mulang nang ndi-ndi ya, Pak? Kuwi iki dewa kok guru asaduk lho, Pak. Sik. Kok sik Bathara Guru ki jenenge akeh. Wo, ya guru, ya Manikmaya, ya Jatimurti, ya Jagat Pratingkah, ya Catur Boja. Weh, wong siji kuwi. Ora wong-wong kuwi dewa. Jenenge pinang-pinang. Bathara Guru omong piye? Paring sasmita karo aku, Pak. Aku jroning pangimpen iki kaya ketemu karo Bathara Guru, aku salaman terus aku ngambung astaning Bathara Guru, aku terus segdeku mari kelu mirangake Bu Guru. Terus Bathara Guru paring dawuh karo aku. Bedhawuhe piye? Bagong, kowe nggonmu mbangun papan sing kinarya sarana para kawula iso nyambut gawe panguput. Boga iso kecukupan, waton kudu nganggo disarati. Sarate apa? Sarate ya kuwi kudu ana ora ketang sithik wujude kayu Dewandaru karo kayu Jayandaru. Gragap aku tangi, Pak. Bingung. Nguyuh sik. Oh iya. Bar nguyuh lagi bingung. Bingung aku piye iki? Supaya iso entuk kayu Dewandaru karo Jayandaru lah. Gandeng aku ora ngerti, tak takokke ning tukang kayu endi-endi sing jeneng kayu ngono ora ana. Anane jati. Sengon saiki sing usum. Mula aku terus ngaturi rawuhe bapak. Ingkang wigati bapak iki gandeng wis sepuh, wis wareg ndahar gempalaning jagat legiasi ning kahanan. Tur bapak ki jarene lho miturut omongane wong ki dewa, mbuh nyata mbuh ora. Aku tak nyuwun prisa, Pak. Kayu Dewandaru Jayandaru kuwi jane neng ngendi nek isih wujud wit tak tegore, tak nggone syarat. Ning nek wis wujud kayu le dodol sapa tukune, Pak? Piye? Kok sik aku tak mikir. Nek miturut sak ngertiku lho. Miturut sak ngertiku Dewandaru Jayandaru kuwi papane ora ning jagat. Waduh. Nanti iki papane ning Kayangan. Kayangan Suralaya. Berarti ndak liwat jalan tol. Lho.
Suralaya. Saka kene cerak lho, Pak. Suralaya. Wah, tak kira nek Surabaya e. Lah. Pancen caidan Suralaya. Suralaya iki nggone sapa? Suralaya iki nggone Bathara Guru. Sekolahan, udu. Lah kok ana gurune? Wah, caidan. Aku nganti jagongan rasane ra betah aku. Suralaya ki papan pelenggane Bathara Guru. Nah, guru iki lenggane ning Suralaya. Umar Bakri, utuh. Jelaske, Pak, ayo nang ngapura aku ki. Nuwun sewu karang wong ora ngedong e. Nah, Suralaya ki papaning para dewa. Walah, sampean ngendika ngene malah dong mau-mau. Omahe dewa ngono to? Omahe dewa. Lah, sing mapan ning kono kuwi jenenge Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Nek arep nyuwun pewujudan ning mapan ana ing kayangan ki kudu dipalilaing Bathara Guru. Lah nek kowe arep njaluk Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru mau, kowe nyuwun dipalilah karo Bathara Guru. Wo. Carane munggah ning kayangan, munggah liwat Andorante. Weh. Andorante ngendi gone? Ah, kuwi papane ana ning sak caketing Gunung Himalaya. Himalaya? Angel ya Pak munggah, kowe angel. Ora saben titah iso munggah. Sing jeneng kulina munggah ana ing Andorante, ana ing repat kepanasan tu muli mlebu ana ing Kori Sela Matanggep, kuwi Ndaramu Janaka. Waduh, ning Ndara Janaka tak suwune pambiyantu munggah ning kayangan mesti ra kersa. Ha mestine ora gelem. Wong kuwi wigatimu sing diperlu kowe kok dadak utusan Ndaramu Janaka. Nek kowe duwe niat ya apa sing dadi syarat ceranane digoleki, digayuh. Aning aku ora mungkin munggah ning kayangan, Pak. Aku mesti bingung. Kayangan ki nggone sapa wae? Werna-werna. Ana swarga Maruta, swarga Dahana. Lho. Kaca Ngerang. Lan sak piturute kuwi kayangan pirang-pirang. Ha, kuwi ngono aku keblasuk piye? Oh. Monggo nek ana to kayangane Bathara sing tukang jabut nyawa iso, Pak? Ya Madipati. Nah aku munggah nang kayangan dodok-dodok Kori sing metu ya Madipati jabut nyawaku aku mati. Oh. Ada? Ki si Iwan piye? Ayo. Lah terus, ha iki ngene. Mula aku mau ora nembung karo bapak ora njaluk Probaya, ora njaluk apa-apa. Ning saiki aku njaluk sak biantune Bapak Semar. Aku mbok kon ngopo? Cerita sing wis sumebar ana ing jagat bapak iki jane dewa. Ha ta? Nek ora kleru sampean ki titisane Sang Hyang Ismangun. Oh cangkeme ngawur to. Ismaya. Ismaya. Kuwi kakangne Bathara Guru. Lah kene kowe paham, ngerti wae. Mergo aku maca setengah percaya setengah ora. Semar kok titis dewa. Nek titis dewa iki ora bakal uripe Semar kepenak. Utawa ora bakal uripe Semar sengsara. Ning mesti kepenak. Ning seprene kowe iki ya mengkere terus. Apa ya bener kowe titis dewa? Percaya kena ora kena. Kowe lah kaya majalah. Percaya kena ora kena. Nang aku ora nganggep awakku titis dewa. Dene ana sing nyebut kaya ngono, monggo wae. Gandeng aku percaya karo bapak, mula bapak tak suwun dina iki iso ora iso ngrawuhake Bathara Guru kuwi mau. Nek wis tekan kene, nyuwun Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Nek Bathara Guru ora entuk, sampean kakangne kok adine ora ngeneke Jaya Ndaru Dewa Ndaru, ngamuk nang kayangan Pak. Wah, jian. Bocah nek duwe kekarepan kok sak penake dhewe. Piye, setuju ra? Nek pancen Bathara Guru engko njaluk tumbal, sing ditumbalke kowe ya nang Gus. Antil mencelat ora. Ana menungso kakangne arep ditumbalke. Ngono lho. Gawe wis, Pak. Please. Bagong omongane jan. Ayo karang samplake sawung ro Iwan iki aku. Omong aku dadi rada modern. Iki kok malah gegayuhmu kok malah nganggo dadak ngrawuhke dewa barang. Sik, mengkari gelem apa ora?
Nek bapak ora kersa, ya wis ora masalah, aku ora meksa. Nek nganti aku wani karo bapak ki kaya ngapa dosa sing tak sandang wong aku ki anak kok wani meksa karo wong tuwa. Ha ta? Ning bapak tak anggap ora tresna karo aku. Gegaweanku sing wis menteng-menteng kaya ngene iki mandeg ming perkara sampean. Wis. Dadi nek sampean ora ngrawuhke Bathara Guru ning pedukuhan kene iki wiwit dina iki coret akte kelahiran. Aku mau dadi anake Semar. Aktemu semprene rong dadi. Ora tok urus kok cenan. Men aku ora entuk warisan to. Panjen setan lan. Nek bapak setuju sago Bathara Guru rawuh tekan kene, aku matur nuwun. Nek bapak engko ora gelem nembung, aku sing nembung, ora usah kuwatir. Aku sing nembung langsung karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru maringake matur nuwun, nek ora bapak sing ngamuk. Lho. Piye to iki kok mulet iki? Sing nembung kono kok sing ngamuk aku. Aku nek kon ngamuk aneh Pak, emoh. Aku wegah nek kon ngamuk, mula bapak sing kudu ngamuk. Bapak ora trima karo Bathara Guru. Ing atase aku ki anake Semar. Semar ki titi sing dewa. Berarti aku ki isih turasing dewa. Termasuk bagian kulawarga dewa. Nek bapak ora iso njaluk Dewa Ndaru Jaya Ndaru asli wis to. Tak suwun bapak ngamuk. Ngono wae wis. Wis ora wis cakat-cakat iki wektune mepet e. Apa perlune gawe? Piye Nala Gareng? Wis turuti wae Pak, turuti. Engko perkara Bathara Guru ki ngidini apa ora? Wis kuwi perkarane Bagong. Petruk piye? Pun mang turuti mawon, Pak. Bagong nek wis ngono kuwi wis mripate abang ngono kuwi wis medeni. Ora apal karo laga-lagane Bagong kok kowe, Pak. Anak pirang-pirang tahun kok ora tau ngapalke lagane. Mataku abang. Cangkemku le omong cerewet ngene iki. Iki nek ora didepi sego ora mari aku, Pak. Ngandel ora ameng ngelih ta ora. Ya wis piye? Aku sing arep nyeluk Bathara Guru. Nyeluk ya apa? Semar kata-katane nyeluk. Aku sing arep ngrawuhake Bathara Guru. Wah, matur nuwun, Pak. Wah, pancen bapakku tenan kowe. Engko nek kira-kira Bathara Guru tekan kene disuwuni ngampil Dewa Ndaru Jaya Ndaru ora ngeparengake bapak nesu ya. Ya engko aku tak nesu. Ning aku ki nek ora dilarani ora iso nesu. Engko agajul. Wis asa kuwatir engko langsung tak gadul saka mburi bapak men nesu. Ya wis engko ndak kowe cerewet bae. Ora rampung-rampung perkarane coba. Aku tak matek aji pameling. Piye maksude ngundang Bathara Guru? Nggih. Ora dorame lho, Reng. Truk. Bapak arep matek aji pameling. Ya, mengke Bathara Guru bek rawuh, bek lega pikirmu. Bathara Guru ya ken rawuh lega piro. Heeh. Kowe kono dolan sik, Pan? Nggih, Pak. Bu kok suarane kaya aku, Truk? Ayo mbok ya. Wis mulak-malik suarane. Engko gek kowe urun, Reng. Wah, antil dasmu modar ora. Kok aku ya curiga e. Ngerti-ngerti kok suarane kaya kowe. Wah, jan tratapane. Gawe, Pak. Ya, kowe meneng ora gambleh wae. Iki wis arep wiwit semedi kok malah ngomong wae. Ya wis gak semedi, Mir. Paripe ndayan ana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah Pukulun. Iya Garing kok ya wis ora kurang prayoga. Pukulun lumantaran sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya pono kawan Petruk ndak tompo. Ora liwat pangestu ulun Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayan ana ing kasantosan. Dipun sekecaken lenggahipun Pukulun. Iya Petruk kaya wis ora kurang prayoga prapta ulun ana ing padukuaning Bagong. Bathara Guru Pukulun. Hah? Pukulun. Ora pukulan. Mukul raimu iki apa piye? Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Bagong Pukulun sanes kita. Iya, nanging ulun nyebut kita ya kanggo sebutan kita. Kita piye maksude?
Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya wis ulun tampa. Pangestu ulun kita tampani. Oh, ditampani bareng-bareng. Kita. Wah, ya wis sak goblok. Kita ki kowe. Aku kita. Nek aku ki ulun. Sing positif aku ki ulun apa kita? Kok kowe muni kita ki kowe ulune aku ki ulun apa kita? Ulun lamun nyebut kita kuwi kita. Lah, kuwi modi ora kowe. Iki suwe lho engko tenan. Nek ora paham angel iki. Ulun nyebut pribadi ulun kuwi ulun. Oh, ngoten. Iya. Dadi lamun ulun nyebut kowe kita. Kula niku kita. Iya. Lamun aku ulun. Oh nggih, pukulun kula tampi wonten asta kita. Nering sambikala bekti kula kunjuk wonten ngatenipun paduka ulun nggih pukulun. Petro wonten dawuh. Piye Petro cemplungke kawah Candra Dimuka mawon? Sapa sing cemplungke kawah? Kowe kuwi. Yo, dadak nganggo klambi renang ora. Padha kaya nggonku kuwi kawah Candra Dimuka iki papan neraka lho, Gong. Weh, ya aja. Aku udah mati kok. Bagong pangestu ulun tampanana. Kebat kula tampani. Nering sambikala dipun sekecaken anggen jengan dika lenggah. Pukulun? Iya ya Bagong, kaya wis ora kurang kepenak. Mekaten inggih. Apa to sababe dene ulun karawuhake ana ing padukuhan papan dunung kita Bagong? Wekdal sak cepakipun kula aturaken dhateng Kakang Semar, Bapak Semar. Mir? Wis gak omong, Mir. Kowe mundur. Siap. Aku tak omong karo Bathara Guru. Kowe ora usah dadak melu-melu omong mengko ndak malah Bathara Guru kagol atine ora maringake apa sing mbok suwun. Nggih, Pak. Guru wonten dawuh, Kakang. Sing gedhe pangapuramu yen to aku ngrawuhke kowe ya. Ya senadyan aku kuwi tata lair ta batin aku dulurmu tuwa. Ning aku ora duwe wenang ngrawuhake dewaning para dewa. Jering keng mangreh para Jawata kuwi adiku Manikmaya. Mboten dados menapa Kakang Semar. Menawi jeneng ndika Kakang betah kelawan ingkang rayi, kula tartemtu namung sumadya ndederek dhateng ngersa paduka Kakang Badranaya. Ya, matur nuwun, matur nuwun. Ha iki ngene. Rawuhmu ning omahe Bagong lan aku saiki mapan ana ing kene iki jane aku rak ming nampa penangise anakku lanang Bagong to. Lho. Nampi penangisipun Bagong sababipun menapa? Bagong kuwi duwe gegayuhan. Ya kuwi bakal mbangun papan ana ing kene iki dadi papan sarana nggone para kawula bisa makarya lan entuk pangupabuga. Ning jarene Bagong kuwi ngimpi, impene Bagong supaya rancak nggone padha mbangun iki mengko kudu nganggo srana ora ketang sithik ya kuwi kayu Dewandaru lan kayu Jayandaru. Mongko mapane eneng kayangan. Nah, mula tumuli aku ditangisi dening anakku lanang Bagong, gandeng aku kuwi disebut Kakangne Bathara Guru, aku Sang Hyang Ismaya. Mesti wae aku iso ngrawuhake marang Manikmaya. Tumuli aku ngrawuhke marang adiku Manikmaya ning pringapus kene ingkang wigati. Mbok ana mulunging atimu karo anakku Bagong. Maringana ora ketang sithik ya kuwi wujuding kayu Dewandaru lan kayu Jayandaru. Men supaya Bagong nggone mbangun papan iki mengko rancak niring sambikala nganti tekaning paripurna. Yen kowe njaluk ijol-ijole apa, yen kowe njaluk liru-lirune apa, mara gage kowe matura karo aku. Yen jeneng aku wong tuwa kowe ora tetep bungan anak polah bapa kudu kepradah. Nek anakku wis polah, bapakne ora pradah, ndak dikira aku muspra le anak-anak. Ing atase anakku nangis kok aku wong tuwa meneng wae. Ing atase anakku njaluk kok aku mung mangku tangan ora nuruti karo karepe anak. Engko ndak dikira aku seneng anak-anak ning ora iso nuruti karepe anak. Mekaten Kakang. Iya.
menawi telu mekaten menapa sampun paduka ngendikaken kula sampun nampi syukur lah terus wangsulamu piye nuwun sewu selaminipun kula menika dados diwaning para dewa sinembah para jawata para kawula estining manah kula menika tasih gadah raos gelo Kakang lah ngopo lah aku mbiyen tok singkir-singkirke supaya lunga saka kayangan mbok wadul karo Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Tunggal. Nalika aku padha gojek karo Kakang Tejamaya tok kandhake nek padha regejegan. Mung kepengin rebut dadi dewaning para dewa wekasan aku didukani terus dikon nguntal pagering gunung sih kulon lan pagering gunung sih wetan. Dumuli rusak ragaku kaya ngene terus didunke saka kayangan. Lah kowe wis menang gone nyingkirke karo kadang-kadangmu dulur-dulurmu kabeh tumuli kowe dadi dewaning para dewa. Kuwi sing tok gayuh wis kasembadan. Mula aku tulungono, aku sing wis trima urip ana ing jagat iki, gageh tulungono srana kowe nulungi karo anakku. Babagan perkawis menika estunipun boten dados petangan kula. Lah terus namung kemawon selaminipun kula winisuda dados dewaning para dewa nuwun pangapunten Kakang Semar tasih wonten kagol kageling manah kula pendak-pendak kula lenggah wonten ing Sela Kandawaru binangun wonten ing Bali Martya Kunda manik aglar sangganing para jawata para widodara widodari samya manembah dhateng Manikmaya inggih ingkang rayi sedaya para kawula mboten wonten ingkang wantun mrengkang kaliyan pernatanipun Bathara Guru sedaya para titah ing mapan wonten ing jagat mboten wonten ingkang wantun mrengkang dhateng dawuh parentahipun Manikmaya namung kemawon wonten setunggal titah wonten ing jagat ingkang dumugi sak mangke mboten purun nyembah mboten purun tata krama kaliyan Bathara Guru sapa kuwi lah kok dadi menungsa kok nekate ora jamak wani neranyak ora tata krama wani neranyak ora nganggo ganggo karo Bathara Guru apa ora wedi karo soting Manikmaya Kakang Semar Bagong badhe kula paringi kajeng Dewandaru tuwin Jayandaru menawi titah setunggal menika purun nyembah kalian kula saha purun ginakaken tata krama mawi basa mboten ngoko kados ingkang sampun dipun tindakaken kok sik kowe jane sapa ta kuwi sapa menungsa kok nekate kaya ngono mboten sanes kejamin namung Kakang Semar pribadi Kakang Semar piyambak monggo kula aturi naliti dhateng kawontenan panjenengan kula menika dewaning para dewa nadyan panjenengan menika kadang kula mestinipun kedah ngagungaken asmanipun Jawata ngagungaken asmanipun ingkang rayi dipun prisani kawula semanten kathahipun teka Kakang Semar mboten ngatonaken anggen jengandika ngajeni dhateng dewaning para dewa panjenengan boten purun nyembah kalian Bathara Guru panjenengan boten purun ginakaken tata krama menawi Kakang Semar kersa nyembah kalian Bathara Guru kersa ginakaken tata krama kalian pun Bathara Guru kula badhe maringi kajeng Dewandaru tuwin Jayandaru kelawan Panakawan Bagong Kakang Semar syarate gampang ora Pak nek dipikir tata lahir pancen gampang ning batin ning ati ngrusak kuwi Pak kok iso ngono wis ora Pak aku mau nek panjang aku kelakon aku ngorbanke derajate wong tuwa aku mau nek panjang aku kasembadan ning aku kudu ngorbane karo harga dirine bapak aja wis ora nganggo kayu Dewandaru ora nganggo kayu Jayandaru ora masalah ning bapak aja nyembah karo Bathara Guru bapak aja basa bapake kakangne Bathara Guru Bagong kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngune-une karo bapak sing goblok kok nguneke bapakne goblok aku ngene iki ngabui karo kowe aku ora butuh tok labui nek bapak kudu ngasorake derajate bapak nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora kelakon aja kuwatir carane piye wis rasa nembung Bathara Guru kok tak munggah nang kayangan tak colonge Pak aku nek mengkon nyolong kowe sregep aja kok nyolong kayu wingi nggawa komputer loro ora konangan aku pancen kowe wong edan Gong iki Bathara Guru lho ora kaya ngono sak meneh dhewe Gong ndak malah
papan dunungmu pring apus kene dilebur karo Bathara Guru cilaka. Dilebur kaya jeneng. Kene iki nggone dilebur. Nuwun sewu Bathara Guru. Iya Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulun. Iya meneh iki. Matur apa kita? Ngene. Ulun kudune ngerti. Semar iki kakang kita. Piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to, iki omongnya biasa wae malah. Kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas ki rak beda. Lah, nek basa Banyumas ki nek kowe iki, nek aku iki Inyong. Nek kowe iki Rika. Ha, ngene. Rika, wah, malah dienggo. Ngene mawon Bungulun. Nek Bungulun nyuwun syarat srana, bebono bapak kudu nyembah, kudu ndodok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Yen kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewandaru kalawan kayu Jayandaru. Ora masalah. Ora masalah. Ora entuk Dewandaru, ora entuk Jayandaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan 3 wit, aja salahke Bagong. Apa kita wani negur kayu Dewandaru lan Jayandaru kang mapan ana ing kayangan. Lho, ngapa aku wedi? Ha milik perhutani wae tak tegara. Pamane meng milike dewa. Ha tak colong aku cah nekat e. Bagong wis to aku ndak dadi perkara. Iki nek ora dadake perkara ora tekan esuk, Mir. Cah kok ngeyel ora jamak-jamak ora. Wis kowe santai wae, kowe meneng. Kita arep ngopo? Kula mboten sarujuk, kula mboten mathuk. Wani-wan, wonten dawuh. Siap-siap. Omong mbokmu. Aku arep perang karo dewa. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Yen pamit, Pak. Lho, tereng padha suaramu tereng. Wah, ora caturan ora. Nek sampeyan ajeng njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho, yen ngono kita wani karo dewa. Apa kita ora wedi kelawan para Jawata? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Ha? Bagong ki landesane siji, bener. Kula garis bawahi aku kuwi wong bener. Wis. Aja kok sampean. Wis. Kerubuten para dewa, ora bakal aku wedi. Kita bakal ulun banjut. Hah? Kita bakal ulun banjut. Banjut iki wae, Pak. Banjut ki dipateni. Arep dipateni kok? Iya. Kita ulun banjut ulun cemplungake ana ing Kawah Candra-Dimuka. Ora masalah. Gong, Kawah Candra-Dimuka ki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku kan wis pantes mangkon ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ha ta? Mboten apa-apa. Nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Mang jagal sik. Nek kula wis iso jagal arep bleh sakaremu, arep keleti sakaremu, arep tongseng sakaremu. Ning Bagong ki menungsa. Tak mut sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan tok ae. Engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Lane wis bengak-bengak ora. Sampenake dhewe. Nek sampeyan ajeng ngasorke derajate bapak kula ora trima. Bagong kita wani hempan jeneng sing tawedene apamu? Gong wah jan bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Reng rasa cerewet iki sardati ku ndak ora gek metu-metu. Kowe iki aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah iki. Mulai. Iki maksudnya Bathara Guru kan metu njaba, men nesu terus gelut, terus apa perlune, terus lakone diterusi kok mung ae. Tegese kita wani karo kadewatan. Sing kula wedeni namane. Pokoke Semar wong atuamu kudu basa, kudu nyembah kawan ulun paringi syarat ing kok butuhake. Mboten. Nek kudu Semar basa karo sampean, Semar kudu nyembah karo sampean, kula ora entuk syarat ora apa-apa. Ning kok baline. Sampeyan ora menengke Dewandaru, Jayandaru, rawe lantas malang tapuntung. Kita wani karo panjenengan sing tawedeni awamu. Ayo ning di papan wong neter kadidayang.